Mas kata-katanya? Kaya ngene lelakonku biyen ngomong kon dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati saklawase digoyang para pikir sama Denan Pranowo Salio apa? Lagi mau loh mas. Apa? Mbah, kok pada bubar kemana pak? Wong ngijolno duwe, balik ta ora engko? Kaya ngene lelakonku berapa tembang? Dua tembang sudah. Dua tembang, nggih matur nuwun sanget.